bisu. Ayo oleh menengku dikira turu gak gelem jawab. Nek kamu jare sing lek ngantuk kok kan abane repot terjadi wong iki. Malam gak ada, siang saja. Yang depretena aja ketok rame, ketok urip, gak ketok turu. Depan bakso perut, bang tadi aku pulang loh, kenapa? Depretena cerita ayo. Sabar mas, omongan kau harus ngene gak sabar. Gak sabar iku lemah lembut. Aku gak iso lemah lembut. Aku gak melo. Kayak aku cepak kelambi di rumah lo. Karena kelap-kelap dikepruk. Grup 2 ini yang pertama. Sing ngepruk sing dia glok-glok. Sing kono pojok biru keceng lah iku lho. Sing kedukno bantengane lho. Nah. Lho sing jengking iki lho. Sampai siang saja. Sidoarjo Gang 5 sekolah SD. Sampai sore sebelum maghrib. Karena tepuk sandal ngawur mas kameranya sama nih ngezoom masa sih rek. Oh iya sorry mau rek tak mundur aku bang mainnya sampai malam enggak sampai siang saja. Cuma 2 grup. Tepuk pramuka. Dari mana Mas Soeharto Malang? Kalah plepon kepompong.
dititipani. Aku ndek omah gedhek iku Mas. Omah gedhe nggih. Iku diseruduk dititipani. Aku jadi nisor iku. Mas iku Mas Akbar wis kalah Pak karo Akbar sing ndi. Biare sampai maghrib. Diseruduk ditindiki. Ceruduk ditibani wong sing kalap terus sing ngawur iki lho. Kudu udah iki. Kalau nambah jalpa Mas, pinggir mean. Bantengan tak cewir ya. Ayo kok kayak gak kalap kayak mabuk saking resek. Tangan paten musik ae Kak ono ae. Pak odong-odong Pak labu goreng maghrib. Buyar ganti saare iku rondo-rondo ngawur rondo-rondo karo rapa sing ngendi baca doa
Maca doa tidur, maca doa iku. Oh, doa apa? Doa cek duit bojo akeh. Doa cek lulus ujian. Mas Gendi Muarto Kang Limo. Ini sing ayu iki sing ayu. Loh karo ya. Ini sing ayu lho. Iki. Tapi sik bocil. Sing biru kalap-kalapan paling kok ngawur. Kira parkir bos, parkir free. Mobil bokoe. Zaman pulang sing klambi ijo ketok udel emang sangat sepi. Mabuk kaya iku mang si jaketan ku ya. Sing dhisik. Oh kana. Jenengmu ae. Jenengmu ah. Arisa Ulawiyah. Nanda Nanda Mbak Gendis yo. Sama sapa jarine? Sepil ae iki seru iki. Ya. Apa iki? Rondo perawan kabeh. Mbak Tasya. Oh, Mbak Tasya jarene. Mbak Tasya. Aku le. Tak kenal arek Tasya sopo. Ngawur yo. Kanane mean kaya berang-berang lek opo iki. Iya. Jok ngawur. Apa itu sapa iku? Habibun. Habibur. Iki teja rumah apa SMS. Iki lah tuh konjaku le, iki konjaku. Kanan le. Oh iya. Iki. Lalu sing kuwi takok sepil kanan kiri. Wis kate buyar mal.
anake. Anak kan? Ayo ono ae kok sing komen. Oh, sing mang jaketan iki koyo. Oh, iki jaket. Oh, apa rek? Apa sih? Oh, sandal. Malam nggak ada. Sereman duwe utang akeh. Terus diteleponi. Bantengan gak serem apian tumpang. Jadi delon di tumpang ae. Dua grup. Mas Niko iku ah. Sing nyekel tali klambi apa Mas Niko. Sing sempiran kuning. Sana apa langganan utang kok ro. Paling kawan sing nelfoni ya. Iki grupe koyo lagi campur iki. Lagu buyar-buyari sing pertama. Semari Kano Rijo ya mas gak ada. Rijo kok tak jewer. Sumune bantenge. Kok kade pakeri los.
lebih sucu timbang mentil. Oh ngawur itu. Ngawur. Oh kok medeni sih Rek? Oh biru iku meneh. Panitia monggo. Ku resek Juna iki tak anune ae ta. Panitia diperbanyak yang jaga di sebelah selatan monggo. Pun aman ya, aman ya, aman ya. Monggo dibawa ke Apa kalangan. Lek? Jenenge apa nih Lek? Bawa ke kalangan Mas apa? monggo, Mas Bang. bawa ke kalangan. Tawur-tawur. Balik.